Saru lho tak. Wis tak gawane sik. Oh, ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Ploki le nelek saya kerep. Apal kok dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung pener. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh iya. Asal ngurusi aku kok ya. Jumbo karo lakone sang guru sejati. Wah. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Oh. Besok Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ning ana transferan ming ha lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Pokoke temboke segi empat kae tak naik kaca kabeh. Dadi anggere bareng bar ndodok ngadeg terus. Ngapa nek ngono iki? Ambo. Keramike ya kaca. Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gak kowe nek bengi tetek. Iya, calanan kon ning nguyuh ndodok. Malah walian ya. Oh, ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Kritenan nang tasik. Senengane nek karo duit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Ora. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Nyit. Nek diwarai to. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Nyit. Wah, keploki le nelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah? Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. Lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisane sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek bengi tetek. Iya, calanan kon ning nguyuh ndodok. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, heeh, asli. Itu asal ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen silen nganten. Sinden milenial iki ya ya larang ya padake ora. Medune kowe kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangise. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe nang Tangerang. Nggih, matur nuwun Pak Ferry. Mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo ora apret wong aku ki mengo ngene iki tambeku sampluk ming dadi makrek ngono lho. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didungke kanca-kanca pesinden. Wah, jan. Is. Ya, didumke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyogone oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Mah. Iya, wiyaga urung cair. Nah, nggih. Pak Fe. Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing wingi wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing neng rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibumu santai wae. Kok terima ora, Cah? Terima ora ayo. Ayo. Munio serentak. Ora ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Lah trima ora? Krungu ora? Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke tin, jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Nehke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngopo? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Arep nakal ya. Senengan. Ayo. Lah kowe iki tak takoni arep nggo ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo kene nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben men. Wis saking apike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksude? Coba tak kirimane duit ngono, Mbakan. Ya ora apa-apa mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra momong. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora kowe gut babar blas. Ora tak anggep ming tak anggep anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nguneke aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dana sosial kuwi wis akeh, dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mung kowe sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Sena iki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek mung kowe wae ngopo? Aku iki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyo nyanyone nyone. Pak Sena menika blobel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis gek ya. Nembang. Sing ngendang areka, wong aku ora iso joget. Ha iso kok ya, kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesang kaya mentok mbane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah. Ya ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. Lah lumayan lho mentok iso megal-megel lho. Ameng mentoke ora rupane ora ngisini-sini. Ya dikandani ben nang sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten? Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujug-ujug ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek-selak entek. Ngenyang terus kowe. Heh? Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono. Kelarangan. Duh wong bagus. Wong ngono kok sak yuta. Ngapa lho, demah rentok ya demimil wae. Tukoke kasur ming 500. Kasur apa 500 sih? Hah? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ha iya. Meng nggo omah tikus 500 sih. Papujening ati. Kangge semangat wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ya. Ah, ora nek dikeke ora sah gelem, Cok, ora sah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah pe ngomong tok sak. Ora nabuhi ora apa-apa, nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo. Jalan internasional kok ngger. Mungsuhe ming Junedi. Wis gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah? Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. Ditandu, Cok. Sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca kok. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, kurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep do gemremeng gua-gulak dalamu. Kuwi jenenge ora lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ki ya kurang sugih apa piye ta? Kok nyonya ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni 2,5 lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau weruh duit kowe ya. Ora nek kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung pener. Ciro lupat 6 7 8 9 10. Aku kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh iya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Wah. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Oh. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ning ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, kae rak rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek engko nek do latihan kan do pipis ning kono. Toilet sing ana TV-ne. Oh iya, iya. Ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi anggere bar ndodok ngadeg terus. Ngapa nek ngono iki? Ambo. Keramike ya kaca. Nek. Cek, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah? Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. Lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisane sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek bengi tetek. Iya, cah lanang kok nek nguyuh ndodok. Malah walian ya. Nyidam sarias. Ayo, 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam sarias moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun wae. Nek diwarahi to. Arep nggo ngapa? Hah? Nah, santuy. Santuy apa itu? Embo. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Bodoh apal. Capcus, capcus, capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus ya. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Basa banci to kuwi. Sok eman. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok santuy. Santuy apa itu? Embuh. Santai. Oh, santai santuy. Basa banci to kuwi. Nggih. Bodoh apa? Wah, wis. Heeh. Apa? Mager. Oh, aku ana cemen nang pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih? Aleman ora. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti tak takok-takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi capcus, capcus, capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus ya. Jeneng kula. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Nembang. Karo nglaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok ngisore. Wah, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Lah kan lah yo ndure barang didelok. Pun tiri-tiri tanggal niki niki tanggal niki niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip sak ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Ora usah ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus. Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bono lembengesi diluwihi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwihke. Heeh. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi salira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya ora usah dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jineman apa Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Hmm? Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh lama. Bosok. Jineman mari kangen kok lari pagi. Jineman apa malah lari pagi? Ana. Lagune Rhoma Irama. Kae udu jineman, kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari. Musiknya kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Oh. Nah, nah. Menyehatkan. Lari pagi, lari pagi. Wah, ayo backing vokale barang apal kowe iki. Karena mbiyen sok duwe kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bol mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Oh, ketelingsut desa ning ngisor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbok iki anduke sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjasmara. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastone nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ya ngastone pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur nek asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyuwun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih mirsani wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyuwun pangapunten iki wau amplope ketlingsut. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Heeh. Apa ngrungokke jineman mari kangen ya, Tru? Iya. Barang dirasake ya penake ra jamak-jamak. Heeh. Wah, iso nggo tombo. Anu, panu dengkulmu mlocot. Iso nggo tombo kesel. Iso nggo tombo kesel temenan. Heeh. Ayo engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp, Tru. Waduh. Apa wae reng. Ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu wong wektune ya isih sauntara rada kobet ya. Ki eneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta wah basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Heeh. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Heeh. Iya kok iya. Ha iya. Arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh ngono ya. Ha iya kaya. Heeh. Jajan yo. Pancen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho, terus dialeke iki werna-werna. Bagian kidul cedhak pantai Kewaru kono. Ndoki ngono kuwi iki. Delok kaya ngapa ngene ndoki. Oh. Ndoki. Iya, Ce. Ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Heeh iya. Wah iya, Ce. Pokoke nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ika ngono kae. Oh, ala. Heeh. Pokoke nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo, nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki jak omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae wis saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo Liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Ah, aku tau, aku ndelok TV wis kuwalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kuwalik. Aku ya aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki ya abot tenan lho rek gong kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula Pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ra ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindenku rada sudaya aku seneng. Heeh. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo Wi. Kowe sik engko gak ika. Iya. Jumeneng mengarep. Heeh. Rada payu kowe saiki Wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake biyen ki cok isinan anggere kon nembang isin malah nyoblero ayo wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen ya urung ditanggungan. Aku ya ngene ya wis sak karepku, gelem ya ngene, ra gelem ya ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak-emam bayi. Ya iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Sing entuk apa pit malah ketoke bab anak putrane sing bendina sok ngetutke awake dhewe. Heeh. Heeh ta? Iya. Ah, matur suwun. Ayo apa, Tru? Nyebar kaos. Iki ya isih ora kena do kondur. Oh. Engko pas tancep kayon isih ana doorpress. Oh iya. Kaos, kaos lampu. Kaos lampu dengkulmu mlocot ora. Iki Universitas Sanata Dharma Wayangan, Gong. Heeh. Dies Natalis ke-64. Ya, wah jan seneng. Karepku ya do kaya ngene iki lho. Ha iya. Perguruan-perguruan tinggi iki aja nganti ninggal budaya. Ya. Kaya sing dilakukan oleh Universitas Sanata Universitas Sanata Dharma ya pancen apik tenan. Ya. Kejaba ya seneng uri-uri marang kabudayan. Kebudayaan dalam strategi pembangunan bangsa. Ya. Kok iso ngono ya? Lho, budaya ya ora mung budaya wayang kulit, budaya ketoprak, budaya wayang wong ora, ning budaya tata krama, budaya kerukunan, budaya katentreman ki ya digalake. Mula ora aneh nek budaya ki minangka dadi strategi pembangunan bangsa. Lah iya. Kowe upama mlebu ning Sanata Dharma ono milih utawa seneng njupuk apa kok? Ayo seneng njupuk apa-apa sing ketok kuwi. Lho maksude jurusane ngono lho. Was, kene iki ra nyediani bis. Maksude iki fakultase, hah? Fakultase. Tas cangklong apa tas samping? Fakultas iki jurusan kowe kepengin nek paling ora iki nek kaya kowe iki uteke ketoke kaya hukum. Wah lah. Wis jelas aku iki pokoke nek karo hukum. Ning aku mau nek lulus ndak mung dadi hakim garis. Hakim garis apa ora? Nembang yo kok. Ya. Ndak selantek wektune iki engko lakoni dawa. Lakoni dawa. Isih dawa sesuk bengi. Ha iya. Esuk bengi iki lakono cendak tetep bubar jam 4:30. Ya wis ora apa-apa arang yo. Dirikase cak-cakane kono ngono. Heeh. Sapa sing arep teko nembang? Karo nglaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok ngisore. Oh, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Lah yo ndure barang didelok ora. Pun tiri-tiri tanggal niki niki tanggal niki niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip sak ling urutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya wis ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Ora usah ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus. Hah? Alus, Pak. Alus wae, aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bono lembengesi diluwihi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwihke. Heeh. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi salira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya ora usah dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jineman apa Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Hmm? Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh lama. Bosok. Jineman mari kangen kok lari pagi. Jineman apa malah lari pagi? Ana. Lagune Rhoma Irama. Kae udu jineman, kae dangdut kaya lari lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari. Musiknya kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Oh. Nah, nah. Menyehatkan. Tidak dan tidak lari pagi, lari pagi. Wah, ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Karena mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bol mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Nganti ana layang sing ketlingsut barang e. Heeh. Saka Pak Partejo bener ngomongane Elisa mau. Ketlingsut e ning ngisor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbok iki anduke sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjasmara. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastone nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ya ngastone pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur nek asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyuwun ngapunten nggih Pak Partejo. Iya, mbok menawa tasih mirsani wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyuwun pangapunten iki wau amplope ketlingsut. Iya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Heeh. Ya teruske Mbak Orisa. Ngisor. Aduh. Ngisor ngendi? Ngisor. Soriku, Pak. Ngisor kono ana gemake. Ayo seneng karo gemak kok. Dikai puter ya ora gelem. Ayo suwe ora apa ngrungokke jineman mari kangen ya, Tru. Iya. Barang dirasake ya penake ra jamak-jamak. Heeh. Wah, iso nggo tombo. Panu, panu dengkul munoco. Iso nggo tombo kesel, iso nggo tombo kesel temenan. Heeh. Ayo engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp, Tru. Waduh. Apa wae reng. Ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu. Dak kesusu wong wektune ya isih sauntara rada kobet ya. Ki eneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta wah basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Heeh. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Heeh. Iya kok iya. Ha iya. Karang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Ha iya kaya. Jajan yo. Pancen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho, terus dialeke iki werna-werna. Bagian kidul cedhak pantai Kewaru kono. Ndoki ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndoki. Oh, ndoki. Iya, Cek. Ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Heeh iya. Wah iya, Cek. Pokoke nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ika ngono kae. Oh, ala. Heeh. Pokoke nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek kula nek Kulon Progo, nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, oh ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Kuwi jak omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae wis saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan Gubuk Asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo Liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Ah, aku tau, aku ndelok TV wis kuwalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kuwalik. Aku ya aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki ya abot tenan lho rek gong kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ra ora menyang dina Mbak Prastiwi ra ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindenku rada sudaya aku seneng. Heeh. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo Wi. Kowe sikek engko gak Ika. Iya. Jumeneng mengarep. Heeh. Rada payu kowe saiki Wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake mbiyen mbiyen ki isinan anggere kon nembang isin malah nyoblero ayo wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung duwe tanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak-emam bayi. Ya iya. Kaya anakku wae begitu lahir tak dulang lempung. Men ngopo? Men goblok. Kuwi kok karo anak yo. Donya iki werna loro terus, ana pinter ana goblok. Heeh. Oh tanggane anake tanggaku wis pinter banget mula anakku tak gawe goblok. Oh. Cah edian. Mangga dibawani Mbak Tiwi. Ya. Nggih, napa Pak Langgam? Jenang gula. Lah niku tasih slendro. Ya ora apa-apa ngenteni le nganu kok engko ora ya minger dhewe kaya. Oh nggih. Heeh. Isih asik nakni-nakni ya. Heeh. Neno neno apa kuwi apa arep tok bawani sak karepmu? Kir neno neno apa kuwi apa? Sritinan Anu kuwi kudu sinau kuwi bawa-bawa pelok barang kudu tok sinau. Nggih, PR nggih, Pak. Ampar pisang pisang. Ya ora bawa kuwi. Lagu saka luar Jawa kok. Udu ta? Udu. Ya mangga. Kang para prawata prajurit. Resikone sing paling gedhe iki meng tukang syuting lho. Heeh. Iki nyuting rong sasi mbladhek ngono matane kerok. Lah iya. Wong tak mati anggere nyuting blorok ngono iki manike gathuk dadi siji. Ya wis ben. Kok kaya tegang to wi? Rilek lho, le ngadeg iki santai. Niki ngampet ya, Pak. Ngampet apa? Hah? Ngampet apa? Pipis. Oh, mulane nek arep munggah panggung iki dipipis kesek. Aja, aja. Ayo gawe. Nek ngompol pripun? Ora, ora, ora. Awe disilangke ngono kuwi. Sikile disilangke. Wong meteng ki ya maame ya luwih tinimbang biasane ya. Heeh. Ket mau ki Risa ki lambene ra leren ngayem. Nganti kleru tisu barang dipangan. Saking asike luput pisan. Oh, ngemplok meneh. Ayo, sing jeneng wong hamil iki mergane ana bayi ning jero weteng iki nyuwun asupan vitamin. Vitamin, vitamin karo nutrisi ya wis ben ora apa-apa. Wis gone kancane pangani kabeh wae wis ben. Anduk doyan, Pak? Ya. Aku ngelekke sing siji sing siji kumat. Sing tok elekke sapa? Mbiyen Tatin, Tatine ora gelem leren. Ning bareng gaji metungul nang geger terus leren. Ayo wis iso mengkurep burung kuwi. Sampun. Lah kok wis pinter. Ah ya wis ben kok ya. Mbahne iso mengkurep burung Dik. Aja tok bayangke. Mah mrengas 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 kuwi. Iya terus. Ayo turu apa kae kok. Oh iya. Kok kaya temumpang sirahe. Nurani. Nurani sinten? Apa ta nuhun? Nuhani. Cakepane iki jan mengena. Heeh. Marai baper. Waduh. Baper ya kok. Bagian persatuan. Ora. Dong bapak. Aku ki sarang sok anakku ki sok ngomong kae marai bapakne ki kagol. Kok kagol piye? Bingung le ngarteke. Oh, bapak ki Sherlock. Lho. Anakku kae lho nek do omong kae iki anggere muni goleki mbakyune apa goleki ngono Sherlock, Sherlock, Sherlock. Ngono kuwi. Aku ya ora adong aku. Bete banget aku, Pak. Ngono. Hah? Bete banget aku, Pak. Ora. Iki ana istilah meneh baper. Ha iya. Terus apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kepo. Gabut. Wah, wis. Heeh. Apa? Mager. Oh, aku ana cemen nang pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni keturun ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, Tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih? Aleman ora. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti aku. Waduh, aku ki nganti tak takok-takoki mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi. Saiki ana meneh santuy. Santuy ki apa to? Embuh. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Bodo apal. Capcus, capcus, capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus ya. Neno neno. Iya terus nganggo dangdut ora nek. Aja wis di stopke liyan gambrok kok dangdute men si Ika. Iya, si Ika. Iya. Mboko siji pokoke diaturake men tuntas. Men rampung gaweane ya, Truk. Iya. Ya Mbak Tiwi kondur menyang papanipun piyambak-piyambak. Heeh. Ayo ganti langsung Ika. Ayo Ik, capcus, capcus. Capcus, capcus ora. Janjane mung do disingkat-singkat perkarane cap eh? Capcus, capcus. Heeh. Kaya mbiyen. Ayo. Ayo. Iya. Hah? Napa, Pak? Gubuk Asmara kok napa Pak? Nggih. GBASM. Gubuk Asmara. GBASM. GBASM Gubuk Asmara. Iya. LLJJN. Apa? Lali janjine. Oh iya. SMPRJT. Awas langsung konangan ya, Truk. Heeh. Langsung iso dibedhek Sinom Parijoto. SNPRJT kok PRJT. Heeh, yo. GBASM. Heeh. Langsung. Hah? Langsung. Kowe lah dibawani kok ya. Hah? GBS ASM. Ya, apa kowe? Gembus Asmara. Oriza iki marai Gubuk gembus ora. Sing ngandani Oriza lho aku. Ora kowe wae kowe kuwi meteng. Omongan gembus. Oh, anek Tati biasa. Tati lagi aja diganggu lagi mager. Oh, atau malas gerak. Heeh. Ayo. NJK NJK. Sritinan nang pasir.